reng kaniboro taketar kini tonganing pung lerawo sing pini panto Kalendring Manduro Sang Prabu Baladewa ing lagya sare kepati katan kantun ingkang garwa Sang Dewi Rawati mewah ingkang rayi Dyan Brata Jaya katan yekta pringgo bebaya ingkang arsa anempuh nenggih pauta Risang Harya Pratama ingkang arsa handingke handusta Sang Bandomati Sarjana Bos tumek ana iki Pak karo Koroko Sana sawi cilinane dro kang esmi bakal tak dustani kanggo kabeh sampeku Narapati
tuwek Nareswara tresna klangkung ing tresnane Yara. Bratasaya, Bratasaya. Iki wengi, wengi ra celih, celih. Heh. Kok ora kesel? Kok ora kesel? Dibareng seni. Dope gano ati lawan kurung ati aku malah celih-celih ngopo lagi nang aku malah celih-celih ngopo? Oh.
tansah tinalih kagumpul dening nala nganti tekaning pati yuk kakangku Bonowa pirang renang kul kinem beto be sare sare wis muru-muru kok panjur penyakiti Permadi Amadang ijroning
pasare Sampai
kejumanmu iki. Bin Santoso. Pinginipun menika lho Kakang Prabu. Oh iya. Raden Ayu Banowati to menika? Heeh, iki ngene. Wit kok. Lah banjur mangko ana nganti Kakang Prabu. Lah aku iki wis nesu lho iki ngono. Aku iki wis nesu. Coba-coba sing karo Brotosin karo Permadi. Gone kok iki lho, senengane gak mirange pon cakak. Aku. Aku wis nesu lho. Aku nesu lho, Mas Nong. Pak kok mriko kok tak kon pileng sirep. Perang karo Broto sira jebule dudu. Kados pundi kakang mbok menika rimong patu. Dudu, cepet. Ambune wangi ngene Broto Jaya ambune jajan pasar kok. Piye Broto Jaya? Butuh ngonan. Tutuk boten wonten teng pinaten. Moal tak pateni jane. Sinten? Permadi. Moal tak dudutke. Yai Sen Gol Motot. Tamake le tutu mono kuwi titik se aja mung kacau nangis senengane kok oh aku kok melu anu to jeneng ngono iki adimu iki Broto Jaya aku kok melu anu to nah itu jenenge aku ra duwe cokro lek duwe cokro mbok ngono opo ngono opo saking panyokro bawa kula ateges menika wonten turat moko ingkang sampun nyawa pintungipun Broto Jaya rimo karo pusakaku coba diterawang endi lan menika kang saged kumandhang boten sanes nampung padika pripat.